Ketemu maneh karo Bu An, kepriye kabare bocah-bocah dina iki? Muga-muga kabeh padha sehat lan luwih sregep anggone sinau. Ing kesempatan iki, Bu An arep bahas materi basa Jawa, wulangan siji guyub rukun, pasinaon siji kladen loro nyelentrehake struktur teks geguritan. Materi iki kanggo anak-anak ibu sing kelas 4. Saka buku Tantri Basa kelas 4 ana ing kaca 7 nganti kaca 11. Ibu langsung wae anggone bahas iki. Bocah-bocah, iki ibu bahas materi wulangan siji kanthi tema guyub rukun pasinaon siji gladen loro njlentrehake struktur teks geguritan. Geguritan iku mujudake puisi basa Jawa gagrag anyar sing bebas, nanging umume struktur utawa wangunan geguritan mujudake gabungan saka limang perangan yaiku sing kasiji tembung. Pilihan tembung uga diarani diksi. Kanggo ngasilake geguritan kang trep, pengarang mesti mikirake pilihan tembung kang matuk. Tembung-tembung sing digunakake ana sing duwe teges lugu utawa apa anane iku diarani makna denotatif lan ana sing duwe teges entar utawa ora sabenere utawa makna konotatif. Pamilih tembung sing pantes lan mentes ndadekake geguritan dadi endah lan aji. Perangan sing kaloro yaiku larik. Larik utawa baris duwe teges sing beda yen kabandhingake karo ukara ing gancaran utawa prosa. Larik ing geguritan bisa mewujud satembung, bisa wujud kumpulan tembung utawa bisa uga wujud ukara. Sing katelu, perangan sing katelu yaiku padha utawa bait. Padha mujudake kumpulan larik kang tumata kanthi laras utawa harmonis. Saben sapada dumadi saka siji gagasan utama sing beda karo padha liyane. Perangan sing kaping 4 yaiku uni utawa swara. Uni kawangun saka purwakanthi lan wirama. Purwakanthi yaiku runtute swara, sastra utawa tembung kang ana ngarep karo swara, sastra utawa tembung kang ana mburi. Wirama yaiku endhek dhuwur, cendhak dawa utawa alus kasare swara sing diucapake. Anane purwakanthi lan wirama ndadekake geguritan penak diwaca lan dirungokake. Perangan sing kalima yaiku surasa utawa makna. Surasa mujudake tujuane pengarang utawa panggurit nalika nulis geguritan. Anggone panggurit milih tembung, nata larik lan bait dilarasake karo tujuane. Surasa bisa wujud isi lan pesen utawa amanat saka geguritan. Kanggo nyinaoni struktur teks geguritan, gatekno tabel struktur teks geguritan siji kanthi ira-irahan gong ing ngisor iki. Sing nomor siji struktur teks yaiku tembung katerangane. Pilihane tembung ana sing duwe teges lugu lan entar. Tuladane sing tegese lugu utawa teges sabenere cilik, latar lan montor. Banjur sing teges entar utawa teges ora sabenere yaiku cupet budine, meres kringet, meres pikir lan adem ayem. Struktur sing kaloro yaiku larik. Larik ing geguritan katon endah sebab ana sing dawa lan ana sing cendhak. Iki nutuhake kebebasane ora kudu padha dawane. Tulodo larik sing dawa yaiku dak delenggong kumantung ing gayur. Lan tulodo larik sing cendhak yaiku dikualonake. Struktur sing katelu padha utawa bait. Saben sapada ana sagagasan. Padha siji gagasane kahanane gong. Padha loro gagasane sipate utawa watake gong. Padha telu kahanan lan sipate kulawargaku sing padha karo gong. Struktur sing kapapat yaiku uni utawa swara. Minangka purwakanthi ing geguritan iki ana tembung sing unine runtut karo tembung mburine.
Tuladhane latar dahar, motor kantor. Lan ana tembung sing dibolan-baleni tuladhane ora ana sing. Anane perwakanti ing geguritan iki ndadekake geguritan kepenak yen diwaca kanthi wirama alus lan alon. Struktur sing kalimo yaiku surasa. Nerangake guyub rukune kulawarga iku kena kanggo tepa tuladha. Supaya kawruh bocah-bocah ing babakan teks geguritan bisa tambah, jangkepana tabel struktur teks geguritan loro kanthi ira-iraan tim futsal ing ngisor iki kaya tuladha ing dhuwur. Mengko bocah-bocah bisa maca maneh geguritan kanthi ira-iraan tim futsal. Iki ibu menehi tuladha isine struktur teks lan katrangane. Sing kasiji tembung. Katrangane pamilihe tembung ana sing duwe teges lugu lan teges entar. Sing teges lugu tuladhane nggawa, diuber lan disaduk. Sing duwe teges entar utawa teges ora sah benere yaiku ngepuh kringet. Struktur sing kaloro yaiku larik. Katrangane larik ing geguritan katon endah sebab ana sing cendhak lan ana sing dawa. Tuladha larik dawa yaiku jak, tut, sep, aku sing nggawa bal. Banjur ana maneh disaduk mlebu gawangi kiper. Lan bombong atiku duwe kanca kowe. Banjur larik sing cendhak. Mainmu apik lan tendanganmu hebat. Struktur sing katelu padha utawa bait. Saben sapada ana sagagasan. Padha siji gagasane kahanane bocah-bocah anggota tim futsal. Padha loro gagasane sipate bocah-bocah sakonco tim futsal. Padha telu gagasane guyub rukun nalika main futsal lan padha papat gagasane pujian marang kahebatane kanca tim futsal. Struktur sing kapapat uni utawa swara. Minangka purwakanthi ing geguritan iki ana tembung sing unine runtut karo tembung ngarepe. Tuladhane gawenen, ombenen. Dioper, kiper. Lan ana tembung sing dibolan-baleni yaiku tunggal. Ana ing ukara tunggal desa, tunggal komplek. Anane perwakanti ing geguritan iki ndadekake geguritan penak diwaca lan dirungokake kanthi wirama alus lan alon. Struktur sing kalimo surasa. Surasane geguritan iki yaiku ngandharake guyub rukune bocah-bocah nalika main futsal sing kena kanggo tepa tuladha. Ibu wis cukup anggone bahas materi iki, muga-muga iki bisa mbiyantu anggone bocah-bocah padha sinau basa Jawa. Matur nuwun.